Masakku pecel besti lho. Masak pecel ki bumbune besti tak jeri banyu umup. Iki mau aku tuku bumbu mateng besti. Tak utek-utek niki yo besti. Pecel besti. Besti bumbune wis dadi. Bumbune besti iki jangane ya. Iki mau aku bayem besti. Iki kacang, iki cambah. Iki iwake ku besti. Iwake karo ndok asin lawohe karo tempe goreng. Wis ngene ya besti mangane. Iki bumbune ya besti iki macam apa iki sayurane kuwi wae. Pokoke aja lali ya besti di subscribe, like, share, komen ya besti.